manuk iku lek api gak kira dipon sting, gak kira didol, lek ana kendala, lek dak duwe kendala, lek dak duwe masalah, mergo dipon sting supaya tuku. Coro manuk iku api gak kira didol nang wong sing gak kenal. Ini orientasi lomba ya, orientasi lomba. Ini orientasi lomba, coro manuk iku api kena digawe lomba, gak kira didol dipon stingan tik tuku wong gak kenal, tik tuku koncoe dhewe. Utawat pantauan, wong kaji-kaji PDPR barang ku akeh delo. Padha nang iku. Wis yakin kan manuk ketok metu wong winginane ae mlebu adil rego keduae mudun wurung. Prayu sing ngaten niku. Ya apa sampean iki? Manute pasti iku duduk manuk elek, duduk manuk api, duduk. Gak nyalano duduk ngomong manuk iki elek duduk manuk iki api duduk manuk te postingnya si trouble ya ane yo oke mergo manuk iku dituku kancane wis gak payu ditawano nyang kancane dak ono sing gelem akhire di posting. Dari gunting lagi dorong ekor, habis mabung ekor rontok lagi dorong ekor. Lagi numbu. Thank you.